Wiyat langen karena gelar pandamuncar lir soroting pepunang surem tanpa adang mulata pajaring purnaming ing gegono Uladen sang Nurapati Durama diwaningsun Wilahing Awiknawastu Purnama Sidhem Awiknawastu silat mingguing jagat karlo siran tondo kawisisaning bisana sana sinawung langen loba estu masih lestantun lampahing Buddha jinan tur tutur kadula tetela dulat mrih labding paradya winursita ngupama pramingin skara karya diya dening jaman purwa winisuda trahingkang dinama dama pinardi tameng lelata mangkya tekap wasananing gubita tanuwun ing pralambang matumpa-tumpa marmani manggung panggeng panggunggung sang Purwengkata Negari pundhita ingkang pinurweng carita sak mangkih kang kaeka adi dasa purwa murwani tembung kawi basa eka marang sawiji adi linuwih dasa 10 purwaraning kawitan nadyan gumlaring jagat mercapada kathah titahing jawata ing kasangga ing pratiwi kasongan ing akasa kagebeng ing muhara kathah inging sami anggana raras mila bebasan ngupaya negari sewu datan antuk sadosa satus datan bisa ngaturaken kekalih amung sajuga kang kinarya purwaning kandhuan inggih punika tohadeking kraton ing Astina iya negari Gajah Uya Liman Benawi iya sinebat ing Astinapura Yekti negari Panjang Punjing Pasir Ukir Loh Jinawi Gemah Ripah Karta Tata lan Raharja Basa Panjang marang Dakacawane Punjung Luhur kawibawane pasir samudra ukir gunung kacihna tata rengganing Praja Ngastina sayekti ngengkeraken arga ngajengaken samudra ngayunaken bandaran ing langkung ageng basa Loh Jinawi Loh tulus bareng kang sarwa tinandura dadi Jinawi murah kang sarwa tinumbas payu kang sarwa sinadi mapan siti ketumpangan warih menapa ing den tancepaken dadya taneman ingkang katon ijo royo-royo tuwuh angrembaka wawanira mahanani murah buga miwah wastra nalika semana ana mbok randha dadapan ing gesangira nandhang kekirangan nanging dupi ndepel tepis iringing Praja Ngastina dadya lan mulyanira suprandene para kawula masih demen ngati endahing sesawangan upata pratandhani
kanan kiringing bali wisma tinaneman tetuan kang kinarya jejampi murih kasarasaning jiwa lan raga. Pinager pinacak suci awit ing pakirtianira pinaringan pepetetan segi lima. Sak ngajenganing pintune kraton ana gapura. Sak nginggiling gapura ana reca ingkang kaenthong wujuding Garuda. Mawa sastra bineka tunggal ika. Mengku suraos lan mawa pasmon dhateng para kawula murih saged gesang ingkang sumrambah datan benten-bentenaken sesamining dumadya. Basa gemah saha ripah. Gemah iku nyandra para lakuning dagang layar nang kuda. Lur siang pantorati datan wonten kendhati lumados saben warsa. Yen to kacandra yayah ilining tirta Jalantara. Suprandine datan wonten ingkang nyipta pringga bayani marga miwah durgamaning awan. Sakala bisa dadi sudagar ingkang sugih nyatane bisa yasa omah gedhong ingkang magrung-magrung. Basa ripah pratandha para kawula samya cumandhuk wonten saklebeting wewengkon kraton Ngastina. Katon jejel uyel-uyelan yen to kacandra bencuke tepung taritis tumpang talang sambung blandar papan wiyar dinilu ketingal rupa. Basa karta pratandha tentreming para kawula samya ngingah Rajakaya wangunira lembu maisa kuda ayam kambangan lan sak panunggal iwen datan cinencang tuwin kinandhang. Yen to siang agelar mungging pangunan lamun latri wangsul dhateng papanira ketingal anggil sowang-sowangan. Basa tata pratandha para kawula gesangira samya antut runtut sayuk rukun hangangkat tata karyaning praja gesang tata titi tentrem ayom-ayem. Basa raharja marmane bangkit sangganing para nayaka watur anggenira paring sesulu dhateng para kawula. Yaiku babagan olah kridaning para among kisma among tani ingkang denastani Panca Pambudidaya. Panca iku 5 pambudidaya wis semestani. Wiwit saking pamiling wiji pangupakaraning tetaneman ngantos dumugi ilining tirta. Saking raharjaning kari Duracara sira ajrih marang wilalating Sri Nalindra. Wis kondhang dumugi manca negari yen to kraton Ngastina pinangka dadi pangleburing para Nalindra manca negari awit saking kawisesanira lan kaluhuranira Sang Nata. Wis kondhang yen to Nalindra Ngastina iku bir bondo Bandung Sentana. Pramila kathah raja maharaja tuwin ratu maharatu ing samya nungkul datan linawan ing ayudha. Tata gelar ngaturaken pisungsung nanging menggahing batos amung kayuyun marang kaluhuraning Sang Nata ing negari Ngastina. Tebi manglung celak tumiyup. Sinten to dosa namanira Sinalindra ing kraton Ngastina? Nalindra ingkang ngasta panguwaos kanthi mangkuringin sakumbaran sinembah sangjaning para kawula. Pranyata wong agung ing negari Ngastina punika wirangi den punjeni den kunceni sedanira den dadahaken. Dosa iku 10 nomoran Sri Ratu Narpati wus mestani jejuluk Sang Prabu Duryudana. Ya Prabu Jaka Pitana, ya Suyudana, ya Gendari Putra.
ya sangkri mamangsah. Rikala semana nampi sowanira pepatih dalem negari Ngastina. Warangka dalem ing seklangkung bekti mring Sang Katon. Anggenira sowan ndeku mari keluh. Suku Jogja teken janggut ngapurancang astanira. Senajan wis ndungkap yuswa nanging Sang Riyapatih tan bangkit pangulaing prajelan para kawula peparab Saryapati Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Trigantal Pati. Saryapati Harya Sengkuni mengkeraken Nalindra Mandura ing lenggah kepareng jajar marang ingkang sinuwun ing negari Ngastina. Nalindra ingkang dangah-dangah pasuryanira pindha dumuga sinangling yen to kacandra ajejuluk Sang Prabu Baladewa ya Balarama ya Curiganata ya Resi Waning Pinta. Prabu Baladewa mengkeraken nuju Ngastina pendhita saking pertapan Sokalima ingkang pemarang Danyang Durna. Danyang Durna ya Resi Kumbayana. Pendhita ingkang wis mumpuni olah kridaning kaprajuritan banta sing kawruh sedaya tapa kelampahan. Hamung lenggah wonten pucuking curiga ingkang dereng saged kaleksanan. Pendhita Durna mengkeraken satriya Bana Keling rayi dalem ing negari Ngastina ing kekasih Raden Tirtanata Jayajatra. Kasambetan para Kurawa win para nayakani praja Lurah Bekel Riyawadana jajar magangan tuwin para kawula samya anggantung sibo kathah samya anangkil kadya ndeyong-ndeyongna pacak suci kaya arep ngantos bebasan tumpang dengkul pasibani Bindra Samudra candaring para kawula sami gantung sibuk maneka-neka mawarna-warna busananira ing saking saloka swasa kencana sesutya soroti pating karanyep pating paluncar angebaki pananggilan tidem permanem tanono benine walang alisih ingkang kapiyarsa amung suwarning pradangga munyuh angrangin keplok pepinjalan gumer-gumer jroning jaton. Kocapo para kawula ngarsa-arsa maya sing sangnata ngentosing pedaring sabda yen to Kacandra pindha ngentosi tukling jamur mangsa katiga nanging katitik bodoling prajurit ing caos urmatambur yang slumpret senjata geng nyurambah kaping 3 song-song gilap kaboya minggah stinggil binaturata kraton Ngastina Pratandha Sang Nata Harsa Hamedhar Sabda. Yen ngono kanca maju Sang Nata wis lenggah siniwaka kanca maju kanca nyembah kanca duduk Sang Nata Harsa Medhar Sabda kanca maju jalek jak Selorot
tejanyo kang angung sasongko kangku menyar marenggo ruming puri mangkin tanpa siring halap neng kang murubing langit tekiwan sarwa mandi nyosi nawon sasat lir sekar sinudi
Wati Sang Nata Duryudana Alun tata lenggah ira Sri Naranata leng-leng gatine kang awan sapa niki ngastina kapang kiyo tegalwi tegalai guru naryo iya kresna lakunira sireng prasurama myangkan wajanaka dulur Narada kapang kiyo tegalwi luri milu karya sang Bupati sang Bupati nirpindah pinolocotto sinerat bauna langgeng mangkita paman Haryo Suman sak sampun lembah lenggah kan prayogi katulan pono kerami paman Sengguni nun kawanting dawa timbalan dalem anak Prabu ing rumeta dumateng ing bapa kepantian saderengipun anak Prabu lenggah wonten dampar kencana miji dhateng pisuwanipun ing bapa bilih wonten njawi sanget kuwatos sing manah yen to kula ngibarataken pindha kambengan salomba tinandur wonten ngalun-alun tinempu ing samirana kumejut komitir acara awur maras ningali tatit bebasan ningali tatit boten sumrep sangkaning gelap raos sing manah kula kados tinebak ing sima lepat tinubur ing mong tuna nang sak sampunipun anak Prabu lenggah wonten dampar kencana miji dhateng pisuwanipun ing abdi bapa kepantian bilih tata titi tentreming manah kula kados Siram Tirta Wayu Swindu kejugrugan wukir kencana keblabaran samudra madu kula non anak Prabu nggih manira timbali maju wonten ngarsa manira
katiparan pawartanipun para kawula minggahipun para narapraja engetipun ing bapa duh anak Prabu nyawa-nyawa jimat songsong agung para kawula engetipun ing bapa medhakipun para kawula minggahipun para narapraja mboten wonten sampun klirwaken dawuh malah menika mangkih sambatipun para narapraja jalaran menggalih para narapidana lah wonten mriku menika nggih kula aturi menggalih mbok inggih sedaya para narapidana ing sami nampi dedosan menika kawula saking kapidanan saengga nampi sikat darmanipun anak Prabu paran warganipun jalaran para narapidana menika ing sami nandhang dedosan dosa sakit dosa denda dosa pejah menika sedaya namung anak Prabu ingkang keparenga mboten ngemungaken para narapidana nadyan ing bapa piyambak mbok menawi lampah kula setindak atur kula seklimah nandhang kalepatan mboten badhe suwala ing bapa tansah sumadya sumangga jaja katigasa sumangga jangga kasuduka sumangga dada ingkang bapa tansah sumadya sawanci-wanci wonten ngarsanipun Prabu kula Nona Prabu kula gambaraken sagala-galaipun sima mboten wonten atasipun sima mangsa gogoripun piyambak liripun kados pundi anak Prabu sasampunipun piparing pepanggihan menika mangke Paman Haryo kula aturi mratinaken dhateng para kawula narapidana supados dosa pejah menika dipun paringi dosa sakit kula aturi maringi dosa denda ngemungaken dosa denda kawula saking kapidanan dipun luari saking pagunjaran nanging sauger mboten mangsuli tumindak ing hanerak paugeran malih mekaten Paman Haryo saebo bingahipun para kawula minggahipun para narapraja lan kados menapa bingahipun bombongipun para narapidana sak sampunipun ingkang bapa mangke medal jawi mradinaken sedaya pengendikanipun anak Prabu matur sembah sewu nuwun awit saking sih kadarmanipun anak Prabu tanpa pami kula Nona anak Prabu nggih kula aturi prayogi nggih sampun boten kirang prayogi kula Nona anak Prabu kula non mekaten Paman Haryo semanten ugi Koko Prabu Mandura sak sampunipun lenggah kan prayogi amit sewu nadyan ingkang rayi sakadang dering yugata gambir empur sari tirta sarwi miraos nun keparenga ing rayi jengandika ngaturaken pasegan Sinang Brata abujangan gambir ampun soto prayogi manggih rarjo Koko Prabu Baladewa jagat Dewatul Katedha Kalingga Murda sih panakraminipun Yayi ingkang mentah dumateng ing neraka upaminipun Yayi menika kaleres kadang kula werda pengendikanipun Yayi kula cancang puceng rikma kasampiraken wonten widangan dumawah wonten pangkon dadosa jimat rah daging kayuanan mowah ana balaksana nanging Yayi ing kaleres kadang kula mudha pramila pengendikanipun Yayi kula cancang puceng rikma kula ketelaken wonten jeje kendelo sami-sami nampi pamujinipun Yayi lan pangestunipun para pinisepuh bilih praptani impun ing neraka menika manggih rarji tulus ing widodha nir ing sambikala
syukur bejo sewu Jai sang menika kula aturi prayogi lenggah langkung rumiyin Koko Prabu sampun boten kirang prayogi Yai mekaten Koko Prabu semanten ugi Bapa Pendhita Durna Paman Ujum Manggih Rarju sak sampunipun lenggahkan prayogi ingkang putra sing kantika ngaturaken pasegan Silang Brata manggih kasugengan rawipun Paman Durna. Oh, glondhok blugudhuk manyar-manyar pikantil buntute kisah suwalu kimbul suwalu gugul. Gumana pulungana suwali lopo. Hawala, lole. Sedaya pengendikanipun Prabu suka pambagya dumateng Bapa bilih pramtanipun bapa menika manggih raharja nger kejawi saking menika pudya pangastawanipun ing bapa mugi konjuk wonten sing ngandhap padha mawantu-wantu non inggih kula tampi mugi saged tama ana balaksana sampun nggih matur sembah nuwun kula aturi prayogi lenggah Paman Durna sampun boten kirang prayogi sampun sekeca mekaten non nggih sampun dar menapa sampun pun komplit menika Pak namung kula rada kewaregen niki wau bungkusan ketan niki wau iki kula aturi sumeni sawetawis nggih ngestaken dawuh Dimas Tirtanata. Nggih, nganturaken dawuh. Kakang Durna nuwun Tirtanata. Oh, nggih. Wong ngomong kan wetenge wareg malah mayeng-mayeng. Kaya krungu kaya ora. Dimas Tirtanata padha kanthi rarji. Nuwun pangestunipun Koko Prabu manggih kawidadan. Kejawi sangga menika Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk wonten sing ngandhap padha mawantu-wantu non mangkono Dimas Jayacatra prayogakna anggon sira ngadhep Dimas Bono Keling ngestaken dawuh sampun boten kirang prayogi Koko Prabu mangkono Dimas Tirtanata kejawi saking menika wangsul wonten ngarsanipun Koko Prabu Baladewa terus pundi Yai rikala semanten ari kalenggan kapengker ingkang rayi utusan gandhik sagembaran iso pados nyaosaken awala wonten kraton Mandura supados kunjuk wonten ngarsanipun Koko Prabu Baladewa sampun katampi menapa dening sampun Rakapara sampun nampi nawala isinipun nawala ing raka sampun maos lan mangertos menggahing suraos kasinggihan nanging saderengipun ing rai tansah nyuwun Gusti Samudra pangasami jalanan ing rayi menika ngrumaosi dados nalendra muda ingkang murang tata katitik anggen kula ngaturi rawuh Koko Prabu namung ngagem cecala boten dados menapa Yai malah menika kula gambaraken saya supeketing pasedherekan boten dados menapa-menapa sak gluguting kolang-kaling Jawawut Pinarasasana Rakapara boten wonten pangudaraos ingkang maneka warna matur sembah nuwun Koko Prabu wangsul wonten ngarsanipun Paman Sengguni kula Anak Prabu Cumadung dawuh pepanggihan dinten menika benten kalian adat sabenipun kathah para narpraja paranpara ingkang kula aturi rawuh jalaran wonten wigatos
wigatos menika kalebet Nyolowati nempuh dumateng negari Ngastina ndadosaken petenging manah kula pramila saking menika sedaya para pinisepuh kula kempalaken langkung-langkung paman kepatihan kula aturi nderek ngudari renteng negari wonten kedadosan petenging negari ndadosaken mambenging manah kula leng-leng ramjang ning kang driya liriwang candra kata wengan sumu ing tias lir katuridan limut kapiyataning rudi rem-rem driya manawung keku wong yang wisisa lung gadung malengkung kanthi uping prabencana tanono kang kuciwa memanisi nyawa-nyawa jimat songsong agung para kawula Dwana Prabu senadyan to penggalih paduka menika nembe nandhang pepeteng nanging menika sampun ngrawakaken dhateng paranpara saha para praja lan para pinisepuh pepanggihan menika mestinipun wonten wigatos tangeh lamun menawi boten wigatos anggir Prabu ngempalaken nuju pepanggihan nglangkung ageng tinimbang adat sabenipun inggih kalersan ketikanipun Paman Haryo kula aturi medhar sabda nggih menapa dados dupitaning penggalih wigatos sing karsa inggih lajeng keparengan medhar sabda ingkang bapa badhe midhangetaken kanthi wijang satala-tala kaluhuran Paman Haryo ngaturaken kawuningan bilih sampun sakwatawis candra kula menika nandhang sungkawa ingkang hanempuh dhateng garwa Prameswari Yayi Banuwati menika tansah muwun jalaran kula semanten saklebetipun Tricandra menika yuga kula nggih putra kula Pangeran Pati Sarja Kusuma Lesmana Mandra menika murca tanpa taliwara kaya dene kajumpana angin kamangka boten wonten banon ingkang jegrug ondreng semendi ndadosaken kauningan sungkawaning manah kula petenging negari jalaran jaga kula Sarja Kusuma menika murca sampun sawatawis taun keparenging bapa badhe matur nggih kula badhe nyuwun pirsa murcanipun keng putrapun Sarja Kusuma menika sampun wonten 3 candra 3 wulan awit saking murcanipun nggih
Menika gandeng pepanggihan menika kathah para pinisepuh. Mbok bilih wonten pemanggih lan wonten ingkang pirsa wonten pundi cumandhaipun yoga kula nggih wayah kula pun Lesmana. Koko Prabu Baladewa kadiparan ngendikanipun Koko Prabu wonten kedadosan Kang putra Sarja Kusuma murca tanpa taliwang. Kepareng matur lepat nyuwun Gusti Samudra pangasami. Kula aturi ngendika Koko Prabu. Babagan yoga kula pun Sarja Kusuma murca menika gandeng kula menika nggih sipatipun namung titah swantah. Senajan kula menika gadah kalenggan ratu wonten Kraton Mandura. Namung kemawon negari Ngastin menika wonten pendhitanipun, wonten nujumipun. Lan sang menika Yai Prabu kula aturi ndangu supados amedharaken gandeng negari Ngastina menika gadah pendhita nujum ingkang sampun kawentar dumugi pundi-pundi. Dasaripun ngèlmunipun bontos sedaya kawruh menika sampun mumpuni. Anak niku kula rada cocok. Jalaran Ngastina menika wonten pendhitanipun menawi namung mendel. Menika tegesipun boten wonten ginanipun. Lah wonten rembagan kados menika tugasipun utawi kewajibanipun pendhita ingkang mapan wonten negari Ngastina. Menawi wonten pepanggihan ngaten menika bab murcanipun Sarja Kusuma wonten pendhita kok namung mendel anggenipun ngendika namung ngombyong-ngombyong menika tegesipun boten wonten ginanipun. Pramila kula aturi dangu nika wonten kok menungsanipun. Terus pundi pamanuju? Glandhok bleguduk. Lole. Lokomotif niku napa? Dicuni pripun? Sampeyan menika ugre ngendika usul sekedhi niku kok rada nyelekit ngeten. Nggih pundi? Mbok ya muni karo pendhita misuwur kok muni kae menungsane ana niki rak jenengane rak. Ha sampeyan niku menungsa napa senes? Nggih menungso nek ngrumangsane menungso nggih mendel mawon. Mungkin mbok menawa sampean tau nekke menungsane ra trima mergo bojone sampean iku jaran. Lah malah werna-werna. Masaya ngawur. Pun gek ngendika bab murcanipun pun Sarja Kusuma. Oh, glandhok bluguduk manyan-manyan. Sak menika kula badhe nyuwun priksa nggih, Angger Duryudana. Dos pundi? Murcanipun pun Sarja menika sampun 3 wulan. Kula badhe nyuwun priksa murcanipun dinten menapa? Ngaten mawon. Nah iki lekas metung iki. Menawi mboten kesupen wonten dinten Soma manis. Soma manis. Soma kuwi bapakne Pak Sodik. Dudu senes. Soma kuwi Senin manis niku legi. Petanganipun Senin menika sekawan, legi menika gangsal. Nah iki cocok pas. Nah teges anggenipun murcapun Sarja Kusuma menika arahipun anggenipun murca menika ngecaki kiblat papat. Tegesipun nek boten ngalor ngidul, nek boten ngulon ngetan. Nah nek jawaban kok ngono ki cah cilik-cilik iso Kakang Durna. Mangke rimuyen to, kula niku dereng rampung kok sampean ubruk mawon.
umbus. Nggih kula pun tak pendel. Ateges murcanipun ngecaki kiblat papat gangsal menika tegesipun pancer. Panceripun kula kaliyan panjenengan sedaya. Anggenipun ngupadi sarja menika kedah ngecaki kiblat papat disebar paling sethithik wong 5. Paling sithik ingkang ngaler nggih 5, ing ngidul nggih 5, ngulon nggih 5, ngetan nggih 5, ngeten. Tanganipun langkung saking 2 dosa. Nggih, mulane bisi rahmat. Mboten dijuni nika pinangka sarana, ngeten. Oh, nggih. Pun sampeyan ampun umbus to. Kula tak matur riyin. Oh, nggih. Ya wis. Pramila samenika nggih kula aturi gego dhateng kula. Lajeng caranipun ngopati Sarja Kusuma. Ngecaki kiblat papat, Kurawa dipun sebar. Ngeten mawon. Paling sethithik ngidul niku nggih tiyang 5, ngalor nggih tiyang 5 kados atur kula ngajeng wau. Supados saged kepanggih pun Sarja Kusuma. Mbok upamane nganggo cara liyane dijuni. Ngangge cara liyane kula niku rada rapati dong. Pendhita kok. Pendhita niku nek mboten beto buku. Apa meneh pendhita gek wiyaga ki nek nggawa buku notasi ya mung ngombyong-ngombyong kok. Mekingo kaya mung diseret-seret. Niku aja maido sampean niku nek wong ora nggawa buku ki ora pede. Ngono. Napa nggih napa? Nggawa buku kadang ora pas karo kancane mah dhisik sewilah. Oh ngoten nggih. Yen mekaten Kurawa kedah dipun bidhalaken pawan Sengguni supados nyebar lampah jalak peninggal njajah desa Melangkori wonten ing ngecaki kiblat kilen wetan ler kidul. Oh nggih yen ngaten menika mangke kula aturi ngendika kemawon kalian Anggir Baladewa supados Kurawa dipun bidhalaken dipun kerekaken sedaya kemawon. Koko Prabu Baladewa tos pundi Yai? Kula aturi tata-tata sumangga anggipun bidhalaken lari-lari Kurawa saha kula aturi ngrawuhaken Koko Prabu Adipati Karna supados dados cucuk ing ajurit lan Koko Prabu kedah ugi dados cucuk ing wonten ngajengan lampahing prajurit. Yen katen ing raka badhe nyuwun pamit ing atus-atus Koko Prabu. Duryudana duk mangsa ing Rananggana mulaturi sang Senagya gumulung kang mangamuk punggung sang Senagya gumulung kang mangamuk punggung sang Asuyudana mijil saking warih mandika turi sang singa barong kiyo manjing teleng ayuda